Sebagainya juga berarti pada hasilan dalam kehidupan adalah keluarga sakinah mawaddah. Untuk membentuk keluarga sakinah mawaddah, yang pertama saling mempunyai sifat mahabbah, saling cinta menyintai. Yang kedua saling ta'awun, adalah tolong menolong. Yang ketiga tasabbur, saling assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syukran liman qala fil kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azizalakum wa la in kafartum inna adzabul asajid. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu min sunati wa man rohiba man sunati wa nisamini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ma'syara sarasababi man istata amin kumul ba'ata wa laka jawaz wa innahu li hudir amma batu. Hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat ingkang dipun mulyakaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang kawula hormati, dumateng para pinisepuh sesepuh ingkang kawula hormati, wakil khusus dumateng Bapak Sutris sak keluarga lan bapak besan serta rombongan ingkang saking unit itu jalan mure ingkang kalau hormati soho pengantin petani ingkang kalau cintai uti sumrambah dumateng Bapak RW soho Bapak RT, pemuka masyarakat, imam musholah, ulama ingkang kalau derek maitu hasanan pun ingkang kalau hormati soho ingkang kalau mulai agen. Pertama-tama monggo kita apun bosen-bosen mengucapkan muji syukur dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa ing saat punika wonten ing wekdal punika kita saged dipun panggihaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala wonten ing mriki kanthi keadaan walimatul urus. Nggih, mugi-mugi walimah menika saged manfaati barokah fiddini fadunya wal akhirah. Allahumma amin. Dumateng para rawuh sedaya ingkang hormati, dene saking kawula pribadi minangka sesuluhipun utawi wakilipun ingkang kagungan dalem Bapak Sutris sak keluarga sepindah mboten sanes ing mriki Bapak Sutris sak keluarga matur lembah nuwun sanget atas rawuhipun pisan saking unit itu soho tamu undangan ingkang kula hormati ugi. Dene nomor kaping kalih punika kita menika singkat mawon saking kula pribadi makini kang kagungan dalem sepindah dumateng matur nembanun sanget dumateng sanak kadang pamili nggih pundi kemawon ingkang sampun bantu minangka kangge ngringan-ringanaken anggenipun ngawontenaken pamewahan punika duka moral duka barang menapa kemawon ingkang dipun bantu dumateng maksud Bapak Sutris sakeluarga dados ing mriki Bapak Sutris sakeluarga punika mboten saged maringi menapa-menapa ih mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala
panono setimpal amalipun alih dengan setoyo Allahumma amin. Lan malih pindah malih mbok pilih wonten Bapak Sukis keluarga anggenipun nyapaken paman papan palunggahan ingkang kirang pas dumateng para bapak timbo ibu soho make nopo jamuan ingkang betulnya kecapaken ih mugi-mugi bapak sedaya menika kapurih maklumi dumateng bapak Sukir sakdurga dumateng para bapak tim para ibu pak para tamu undangan dene saking kawula pribadi mboten perlu panjang maupun lebar nggih sedaya kesalahan saking kawula nggih kawula sebagai manusia biasa mboten salah saking lali lan luput al-insyaallah mahalul khata wa nisyan akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pangarsanipun ingkang kudati Bapak Sutrisno mitra kekalih ingkang dinabuhaken. Dumateng pangarsanipun para alim ulama tokoh agami ingkang setuhu dinabuhaken. Dumateng pangarsanipun para kawula muda mudi ingkang setuhu pakinurmatan. Wonten pangarsanipun para rawuh kakung semawon putri ingkang setuhu kinurmatan. Langkung rumiyin kawula ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang tansah paring kinurmatan pinten-pinten kenikmatan dening wekdal siang menika kawula serombongan saking unit 7 Jalan Murih saged silaturahmi nderek mangayu bagyo wontenipun wali matur lulus ing wekdal siang menika soho nderek anyembuyung doa soho restunipun panggih pinang temanten insyaallah lan nuwun kepareng kawula ngunjuk wonten ngarsanipun para rawuh kakung semawon putri kreator kawula ing samangke kirang sugo sito kirang kerap sukses abrami tumandhuk kawula boten sanes kawula nyuwun agung nuturing samudra pangasan soho menggap persoan kawula kanthi ambeta rombongan ingkang kathah sanget saking unit 7 Jalan Murih ambuk nggih sedherek-sedherek kawula saking unit 7 anggenipun pinaresmi kula boten samadyan ing piwahan menika kirang kerap susilani akrami kirang nuju prono mboten sanes kawula suwunaken bumi samudra pangasan pramila kawula kumawantun marang pamantuk wonten ngajengipun para rawuh kawula pinangka utusanipun Bapa Wahono mitra kekalih ingkang sepindah ingkang dharma karya kamu
samping aturaken salam kalihipun. Kawula aturaken wonten panjenenganipun Bapak Sutrisno saha Ibu Painem. Ampun nggih wonten kalpatanipun Bapak Walujo Pati. Kawula kabeh nyuwunaken dhumateng Dewi Samudra Pangasta. Jumrah kaping kalih mangke ngatur kawula menawi utusanipun kabeh ngaturaken sirat mojo temanten kato ingkang awasto bagus Allah aturaken wonten pangarsanipun ingkang kagungan wisnu dengan Bapa Sutrisno saking provinsi ugi kabeh aturaken bilih lumaraping temanten kato saingo dumugi wonten wis manipun Bapa Sutrisno wonten samadyan ing wahan menika kanthi raharjo mulya alis pitu namung wiswanipun kemanten kakung saha Bapa Wahono Wicaksana wonten asta ingkang arupi biyo namung ingkang arupi dedono kuwato wujudipun utawi sinten kawontenanipun ingkang arep kedono utawi jangan kawula aturaken wonten marso panjenenganipun Bapa Sutrisno ingkang sampun kawula aturaken nggih bilih andadosaken kirang renan ngganti kawula kabeh nunaken pangasan lan ugi kawula aturaken rahanipun rinanten kakung arupi biasa ugi kawula aturaken wonten ajeng ingkang arupi ayam sawung menika wau sumedyan karsa ayam sawung badhe pados ayam setri namung senes babon saking pangertosan ingkang arupi babon menika ayam sekri ingkang sampun nate nigan utawi ingkang sampun nate ngomong anak ayam semedyan ing sawung menika pados ayam sekri ingkang tasih dhewe minangka jantung kramanipun barupi saha sisi sisianipun sampun thank you.
ada rita bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu, dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Bersamamu sederhana namun indah, kau mencintaiku. Sederhana namun indah, kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, jadi teman hidupku. Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku? Jadi teman.
Thank you.
Mbok pilih wonten kirang tersilanipun anggen kawula ngaturaken libur sarengan kanca-kanca. Kawula minangkani sulihipun saking Excel mesin profesional nyuwun agunging pangapunten tanpa pepindhan. Lan ugi katur panjenenganipun sriyat pojare santeman teng kekalih mugi anggenipun badhe mbangun bale wis tansah manggih rahayu. Dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah dalam jiwa rahmat. Kalau kita aturakan gunung panun, kalau tergasuk dalam pandemi pun, banyak pun Mas Yanto minangkan isu pun saking DPS video syuting audio production dan uki wonten diva pelaminan dan uki wonten kipas embun Afrika ingkang sampun derek makaryo sesarengan wonten ing adicara pahargian ngantos dumugi paripurnanipun sonten menika tansah pinarengan rahayu selamat kalis ing sambi kolo. Pramila kula nyuwun wedalipun badhe lumengser nyuwun edi pangestu panjenengan mugi lampah kula samangke dumugi dalem tasah mugi pinaringan rahayu wilujeng selamat.